Puroho Mudo Tribu Doyo. Tutup kami karo doro doro piye iki. Melaku melaku men tekan kono kuwi lho. Kabel ku men tekan ora kae. Ya wis pokoke kowe iku tekan tengah, aku tekan pojok ora apa-apa. Ya nek ana apa-apa di tanggung bareng. Ya, moh. Kowe sing bocang aku sing anak bojok kon nanggung bareng. Dene kang aduh dik doyok. Priye kang bancang. Iki beda karo gladire sik. Oh iya aku to asli wis mlaku dhisik numpak jaran alon-alon rekane ngenteni malah kono do mlayu. Piye kok dadi ngene ya? Ora ono. Wah malah bingung aku. Wis aku tak lungguh ae. Ya. Wis di ayo. Aku tak buka sik. Buka kampeane. Tilai tulisane. Ya. Ya. Lah, sudah nek kon kakek imek ora malah bingung iki. Aku kulit nang gojek imek sing gedhe soalnya. Imek semen iki ora mantep. Iki gedhe lho, Mbak. Oh, iki gedhe lho. Ha iya sak kuwi maksud iki. Ayo. Oh iya. Ya kok dilit ya, Mbak? Iki yang cilik to. Oh iya. Kulit nang gojek sing gedhe kuwi. 5 menit. Ayo buang dari subuh ya gede itu. Masih kebiasaan orang Indonesia itu mesti ngomong gue. Oh ya. Sinabung kitung suara Tamkya tibaipun satya kang gagah pideksa kepada hamar sang wandri karasa panjenengan sedaya derek pangayu bagya mengeti tanggap warsa paguyuban jati lan turangga muda tribudaya alon tibaipun para satrio hangas todo para kencono tangka isi bening kembang triwarno kembang menika minangka pralambang mugia paduguan sila gedong menika dados kaya kembang kang saged ngedalaken basa ingkang arum arum sakabehanipun lanuk yo warganipun sami ayok ayem tetrep lan raharjo para satriya kang pilih tanding menika mugi dados tetungguling negara nusa lan bangsa ipun ing ngarsa sumtulada ing madya pangudarsa tuturi handayani tuturi insan
Jangan saya tak eleng-eleng yang ini. Aku tak tindak, men. Tolong gojek, no. Iya, Kak Bancak. Saya ini jarangnya tak pinggirnya, saya tak kencangnya nong gini. Saya aku yo tak ngewangi kowe, gue nek awalnya dewe ming dewe ditukari rondoro Prabu diin moga mbak sampun. Nah ini aku digunjai sik gede ini nak ya seneng dong. Barang nek cilik iki jan. Oke. Aiya. Selak daki jadi. Boleh deh, dandan rara dandan beda ya? Beda. Oh, aurane ini lho beda tenan jan. Apa gue? Pangling lewat. Pangling aku. Awes kepi ya urung kok. Urung kepi ya meneh. Yo. Wah, iki. Iki lho. Yeah. Iki sawangan Mas. Kang. Iki lho. Iki. Iki lho raine koyo kowe lho iki. Aja mbok garapi ku dadi. Oh ya wis. Heeh. Ara-ara de. Apa? Randeme. Heeh. Sesuk-sesuk bawalan ya. Yo masuk. Yo. Atas. Yo masuk. Tunggu dulu tribun yo. Yo. Siogo. Yo. Jaranmu dilek. Ayo we. Kok gendenan aku sing disenani iki piye lho? Wah, cilaka tenan, Dis. Bayaran ora tau bohong. Kulkas kena wong liya. Investasi mungger. Kediam kok. Ya ora apa-apa, Kang. Rezeki deh, lagi tinggal yo pengen awal EBW gue jaluk ijol karo ketua ame ngerti orang rumahnya kalau ketua ame kiwah kiwi rasa kebukasi oke banget parkiran deh jong yuk yuk gini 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 wah ini yang mulainya gue karena ngejabu aneh ya ampun lo dengan tadi mesti ajati lanku rongga muda tribu Thank you.
Oh,
Yeah.